Ayo Cang. Ayo Cang. Zeus Dance musik. Kemudian Sinardo YouTube Indonesia yang luar biasa. Terima kasih Anissa Lama. Yuk masuk. Panas mong seketika lengan sing tak rasa tiwas aku teka tak tinggal tinggalne hatimu tinggal lagi aku kebangetan awakmu Kering sing tak rasake celak tanpa banyu janji mlaku aku kok tinggal mlayu aku ya awakmu tumis enten nono aku aku sih tak kemana aku ngerti tanpa balong terus ditulung malah mendung harapmu tutupno lakumu musiknya Zeus Dance musik luar biasa. Ya, tambah anggota. Ya, persiapan seksi boyong-boyong. Asal pandi, goyang dulu. Anis ya. Panas mong seketika lama sing tak rasa tiwas aku teka gak tinggal tinggalne hatimu ninggal lagi aku kebangetan awakmu kering sing tak rasake nyelak tanpa banyu janji mlaku aku kok tinggal mlayu nebo tangi aku ya awakmu tulung tenono aku matur kuwi eling kali aku mau apusi sakenane aku ngerti tanah podal wis ditulung malam mendung sakarepmu tutup lagu
Iki teko Stoburi. Lagi malah Lah tek bawa. iki kok prewange Ah, prewange iki. ora ingon iku lho. Ah. Ini. Ya, ya. Wes. Wes, sampun. Nih, Lagu meneh, Cok. lagu meneh. Ben nuansane kepenak. Heeh. Manut. Oh, ayang-ayang boleh. Bukit berbunga, ayang-ayang. Apa mana? Mangke Bukit berbunga, ayang-ayang boleh. mangke Bapak Putri. Putri boleh. Bukit berbunga yang kata Pak Mudi kan Pak Mudi alhamdulillah. Nggih, wonten Enggal Bali. Tinggal Bali juga, Kasmaran juga. Heeh. Sing wonten ngajeng monggo saged kalian pring kalangan lenggah kemawon nggih sik witing suwados mirsani. Yo, sabar, Sabar. sabar. Heeh. Ayo, Sang. mengko jenengan saiki joget sik. Heeh. Ya, wis. Enak. Nah. Kowe sing penting joget. Monggo Zeus Dance Music. AR Audio. Go. Ya. Ora do komunikasi dulu, tak tunggoni ro Pak Mudi ning ngene. Untuk radine kok. Ayo, manut. Maju Pak. Manut. Si. Pertama bertemu aku dengan dirimu, kangen pada dirimu. Nyatane saiki. Kolaborasi bahasa. Ayo, muter. Setahun lawase aku kenal sliramu. Setahun lawase hidup dan cinta menyatu. Bulan Februari, aku kenal sliramu. Bulan Februari, kok tega ninggalake aku. Ya wis panjang nasibku. Ya wis iki pancen lelakonku. Bulan Februari, ayo Bu. Pancen lelakonku kok iki kok tak terima. Tak terima. Ayo po. Kata-kata hari ini dapat salam dari aku Apa sih kowe sih? yang mendapat prioritas. Kalau bisa ini, Tuku timun nang pasar mahal. oh, Tinimbang ngalamun. Ayo udah seneng-seneng sih. ya. Kita nang ketemu aku karo sliramu. Kangen suwe ora ketemu. Akan bisa lunga tanpa pamit, menyat tresnaku tak suci. Kowe setahun
Yo wes, yo wes, yo wes. Iki pancen nasibku. Yo wes, yo wes, yo wes. Iki pancen lelakonku. Ya, Ya. lah, lah, lah.